Titi Talenta ya toh. Ya toh. Panggung wayangan tok kulon tok etan lor kiduli mesti bintang tamu ini Dik Niken. Terus jaranan campur sari dan lain sebagainya ya toh. Ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Gemati sik, gemati. Situ kemati toh. Sido. Wis jangan kuat to. Wis gobios terang jadi sambat panas mau. Panas. Oh. Baleni nek. Lah iso. Ngadah, Dek, Victor, sikile Kolega. lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ra? Sopo ra? Ya panggang ini sik. Eh, Lah mong Victor apa ora gojelan tangan iki? lu kan sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delontun. Alah. Panggang gojelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh, Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh, jelas. Heeh. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah, kula niku duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Nah. Sip. Luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM Nggih. sumber daya manusia Ya. niku jenengan dereng kaluan menang kali Mas Victor. Ojo ngenyek lho, Victor iki adik tingkatku. Lah. Jadi mau gimana pun tetep unggul aku. Les mboten. Nyun sewu, Mas Victor, gunung di atasnya Sarangan namanya apa? Gunung Lawu, Mas. Saiki jenengan. Piro bobote Gunung Lawu? Buasak. Iso ora? Yo ora tau ukur aku. Goblok kowe iso. Loh, kecil. Pinter lho ngenten iki lho. Lho, apa iso? Sapi iki sikile piro? Papat. Jenenge sapi iki engke sapa? Terus mosok wong kenalan karo sapi lho. Iso apa ora? Gak iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Lho, lu jawabe gue iso tok no. Lah nyatane iso. Seumpama ada rambutan. 1 kilo harganya 5.000. Kalau 2 kilo berapa? 10, Mas. 10.000. Heh. 1 kilo harganya 5.000 rambutan Mas Dalang. Nggih. Berapa harga rambutan 1 pohon? Lah. Ayo. Iso apa ora? Lah satu pohon ini pirang buah? Ayo. Iso apa ora? Ora iso. Goblok kowe iso. Iso. Pinter lho ngene iki lho. Aku medun aku. Lho. Ora leh nesu. nesu to ya. Sabar. Lah kok nggo iso ngono tok lho. Tani iso. Pentelak pitakone. Sing luwih angel ya, Jal. Engko aku yo ngekeki ujian. Yo. Weh. Sing luwih angel ndang bedhekno neh apa? Ditokne. Jenengan kan kula sawang dalam akhir-akhir ini iki. Aku ya mangono. Oh iya. Dalam akhir-akhir iki kan rodok dekat dengan Oh iya. Terus. nggih. Dadi wong lanang niku kudune kan gemati kalih wong wedok. Nggih. Betul. Nek gemati karo wong wedok sering ngewangi wong wedok anggone teng pawon. Ya. Ngerti abrakan pawon, Mas? Ngerti? Nggih. Sing mburi dhewe nganggo M napa? 10 mawon. Baskom. Baskom Baskom. agek siji. Ayo. Oh. Baskom. Alah, baskom Kok agek kemen siji. to? Alah. Mangkok. Mangkok. Tibane mangkok. Aku jelas iso. Baskom. Iya. Apa? Amung siji tok nek aku lah mbok 10. Sak drijine sikil ngene. Apa? Baskom. Wah, aku itok paling. Ji. Magicom. Oh iya Magicom. Loro. Terus Wajan. wajan N e. Wajan aluminium. Sotel aluminium, sublop aluminium, kenceng aluminium. Alah. Raimu aluminium. Ora nesu. Ora oleh nesuin Allah ma'asobirin. Iki nggo pancingan sik. Wah, nah iki seneng iki. Iki dhuwit berapa? 5.000. 5.000. Wah. Wah, lah kok wis ombo, Mas? Kok apane? Kok ombo pinto, Mas? Kertase lho ombo. Iso njumuk dhuwit 5.000 ning isor iki blangkon tanpa nyinggol blangkone tak kei 1 juta wae. Ayo, sampai di sana, Mas. Wah, lah kok Njumuk dhuwit 5.000 ning kene ya tanpa nyinggol blangkone. tanpa nyenggol blangkon. Oh yo ngono. Kang. Ayo. Kangelan. Kowe tanganmu sing cilik. Ora iso muter kowe. Alah, kowe kok malah Ora mlebu iso. jero blangkon. Malah dadi kuro lho. Ora iso to? Jenengan napa saged? Iso.
Carane. Carane nganggo kebatinan, Mas. Lho. Apa iya lho? Wah, Wis tak cekel. Bukaan. mosok to? Nyekel duit 5.000 tanpa Isi. nyenggol blangkon. Alah, entut. Iso tanpa nyenggol blangkon. Nek nggur dhuwit nyuwun sewu tenah Pak Dalang langkung sugih. Nah. Ning nek umpama babakan dono weweh kula mboten eman. Apa kuwi? Nggih. Kula gadah pertanyaan. Jawaban kudu kodhok. Wi. Bu. Sesek. Lho. Duit pironan kuwi? Ini asli to, Mas. Ngeten-ngeten iki nggen kula maine mboten ngitung, Mas. Bajiret ya aku 5.000 kono ngeketan iki. Kalami. Nek ngeten-ngeten iki nyuwun sewu lho, Mas. Kalami bawa wisan. Nyuwun sewu lho, nek ngeten-ngeten Iya, iki iya. nggen kula niku mboten nate ngitung. Oke. Maine kilo, Mas. Oke, siap. Wah, kilon. Duwike kilon. Kayak rosok apa Dang. Anakku sing cilik kelas TK ki TK-ke ngapa? sedina budal sekolah 2 yuta, Mas. 2 yuta. Kudu entek rantek jewer kupinge, Mas. Cuh. Kere ben penting sombong to ndak? Kere sombong. Cah sekolah anakmu mbok samani piro? 2 yuta, Mas. SD kuwi. MI anu TK sing MI beda neh. Piro? 4 yuta. Buh. Nek rantek Jewer ndase, sok kupinge. Bocah kene. wong mampu. Kere yo ben penting sombong. Lah kowe mau duit 50.000 piye, Mang? Ulang nggih. Kula gadah pertanyaan jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Oke. Deal. Deal. Yen kalah 200.000 gorene. Ya. Otok-otok kunine. Kodok. Ah. Suara. Ya kodok no. Ah. Wah, malah penak ngene Mas. Nggih. Kandhani kok. Nek udan-udane ana swara, Kodok no. ada. 150. Dhuwit karo kodhok milih. Kodok. Ah, ngene. Centang. Es. Jare entuk kodok entuk 50. Loh, lah iya to. Otok-otok. Jadi pertanyaan, jawaban kudu kodhok. Iya. Jawaban sak liyane kodhok dhuwit balik. Balik. Yen Iya. kalah 200.000 gorene. Ah. Heeh, otok-otok kunine. Kodok. Suara. Kodok. Teo-teo blung suara. Kodok. Dhuwit karo kodhok milih. Kodhok. Ha iya Ah, gorene ngene. dhuwite 200 gorene, Mas. Ayo bener to, Mas. Apa? Lho kalah kok 200 gorene no. Anu Mas ya duit kurang. Mas. Mending dhuwur panggung ora nggo dhuwit. Nggih. Anu enten bapake, Nggih. bose teng pake. Ya. Niki tetembangan lelagon nggih. Tetembangan. Oke, Nggih. niki dik ditekan. Selamat. Winginane dhuwit materi ngene iki mung dagelan bablas ya. Iya, aman ya, Mas. Nggih. Nggih, pripun? Manut jenengan berkahipun bawa napa-napa terus mengke kersane. Manut kula. Pripun? Padha manut kabeh. Pripun? Sing Niki bawa gantian. gentenan. Barang bawane Mardika wae. Oke. Wong loro didu suarane. Lho. Oke, syukur ora untune. Wegah. Rasudi. Untuk kemajon. Oh, kowe ora ngerti spesiale wong untu monyong kok. Lah kok iso? Apa mencium ngene irung-irung kena lambis mak. Wah. Alah genep sesasi yo krowok cangkeme. Lho. Apa? Apa wis. Pelok. Manut. Ah, pelok. Iki Sak isone. gawe-gawe wong tuwek. Mboten napa-napa. Ngerti tuwek kok randang pangan codot. Pelem piye? Oh, pelem ya kayak. Pangan codot. Ayo. Pamintaku. Ape. Elok, Cak. Elok. Nimasido hasik. Tok. Arasa. Ngetes kendang. Ngetes kendang. Wah, landandani kendang kok ning kene to, Mas. Mbok digawa ngisor ngono. Mbok kira palaran to? Nggih. Ben apik kok. Ayo Mas Victor. Oh, Aduh. Aduh. Bocah iki bokonge ning ndi, Cak? Yo nang kene. Kegeden klambi ra ketok. Ya. Atut runtut tansah reruntungan. Weh, diarek. Kok jak Suaramu apik men lho. lho ya ora sombong to, Mas. Iki asli suaramu metune kondi lho. Kok kene? Ya kok kene to kok ya umume lho. Iya. Ape. Wong gedene sak baterai wis suarane kok wekung banget. Baterai kok. Aku samari nek Victor ning anu lho, sawah ngono. Apa? Terus di pangan garangan. Ah dikira kintel ngono apa kok ya.
Sok kintel. Lanjut. Go. Hing sarina sawengine Datan kinggang sarambut Tene sapa? lamun adot caketing ati. Hati-hati mundur nek wong golek kodhok. Oh Mas Heru. Mas Heru. Golek kodhok. Yen cedhak tansah mulat Sida asetu. Mbok lambene iki biasa ngono lho. Kayak kloset. Ngece modele dhewe-dhewe lho Tor. Pindho mimilan mie ayam. Aduh yo. Mintuna. Mintuna. Hayo Nimas barengan netepi wajib. Sida asebe praya. Jaipon. Nganti kaya manuk kena pulo. Cinta iku dikapak-kapake manuk. Monggo dilanjut. Tresno iki aja nganti trucut. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Zaman lagi susah, buat apa susah? Susah itu tiada gunanya. Ingkang kepareng jumeneng sinten Kang Gareng? Nika Dik niken sik. Aduh dek aku sing kleru, aja dadi atimu turung-turung kowe wis nesu. Neng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. Oh, kalau wes kok genuk ae. Saking penake kok yo. Macam genuk ae bal bekel. Dik niken. Dalam. Mau milih wong loro iki milih ndi? Ora milih kabeh. Api. Malah sip. Malah Sip itu. Padha jembuke. Jembuk ya apa jembuk? Jembuk iki padha mine, Mas. Oh, yo ora Iya, kok iya. men. Nyatane keunggulane Mas Victor iki Mas Dalang ora iso lho. Lho apa? Oh, Lah ngadeg kuwi. Ngadeg tanpa gocekan. Yang piye mau piye? Boleh iki lho. 1 2 3. Lah. Kok enak ya? Ngono kaya apa jenenge Apa? waktu terbalik ngono kae lho. Iya. Weh, Kayak Weh. kucingnya Cina ning bakul kain lho. Ngene ra. Dia mempunyai kelebihan dan kekurangan. Betul. Kelebihannya Apa? Gak enak. Iso cintai dhewe lho. Kesah. Ora Dek apa-apa. niken. dalam Suasana pun sansaya enjing. Nggih. Wajan lho. Weh. Lah kok kaya coba-coba maku, coba. Kayak piye, Mas? Wajan. Woi Mbak Niken. Dawa. Wah, anu bar tumbas kirek nggih. Lah piye lah gandenge ngono mbok yo gandenge sing roman ngono ya. Iya njajal to gandeng roman Ah gitu. coba. Anu ditemokke. Sampean kok kene sampean kok kono culno sik. Kodhok Iki ngorek. kok kono. Tuk kodhok ngorek Mas. Suyat Mojo punang pinanganten Ora sareng. ikhlas asana kuwi. Ralilo kita. Iki kan perang. Oh iya peran sip. Wekdal punika wanjinipun Suyat Mojo punang pinanganten daup. Atmojo. Niki wancinipun balang-balangan. Weh, aja mencelat no ki kok. Woi. Keprukmu rodok cilik wae. Wah,
Gigi. Iya. Manten kok ngarep Ndi? bacokan. Mau gepeng. Wah, oh iya. Balang gantal. Balang Iki bae, gantal. Mas. Kuwi panganan lho, Nduk. Ah. Ya ki panganan. Iki bae. Balang-balangan sampun wingko mbok lho gedene nggur Atos kuwi. sak Ora atos iki. menika wancinipun sungkeman. Ya. Sarehne manten milenial sing sungkem boten manten putri ning sing sungkem manten kakung. Loh, Manten milenial manut dalang ora? ya manut. Lah Lah iya. nek aku sing sungkem ora balik asale. Ki sing sungkem manten lanang modern. Modern. Ya. Sing sungkem manten kakung. Sak menika wancinipun ngideg ndok. Waduh. Cek. Lek Mas Hub gak sida Mas mantene sangklir. Ya, Kurang lha iya belang-belang. ya bener lho wing ngideg-deg lho ya. Lha yo maksude ndok iki kan dicepake karo priase lho urung-urung wae manten lanang dideg. Babar yo sangklir. Wis karek sitok Mbak Idak ilang lho. Ki mosok sitok. Entek iki. Karek sitok didak wajan. Weh ta ya. Yo. Ya. Jenengan piyambakan napa duet kalih Mas Ya Victor? monggo. Mangga, Apa sing pelok bebas ledek. Monggo. pelok. Cie Dik, cie. Apa to? Lah piye kon gak muni Dik terus muni piye? Yo nyeluk yo yo sumo Dik. iya ta. Lah iya bener to. Lah ya Dik. Ya. Ayo Mas. Apa? Bebas. Ya. Sing gampang ae jambu alas ora apa-apa. Jambu alas. Sing gampang ae. Wes. Duet Nani Niken ya, Mas. Salindri. Kecil mungil balita kemasan saset. Loh. Sik tok. Adik, puntik Enek bogel, kemasan saset, kecil balita, anak jurik. Yo. Ora. Aku ki ngrasakne Mas Dalang Akbar ki kok yo bangeten men. Nyapa ta, Mas? Wong ngerti sakmene lho lek kok dikon ngempul. Mosok ngumpul. Kon ngempul barang wah kuantem gong. Tapi dia duwe mata batin ning gone ndas. Lho. Ngempul. Ngumpul perenang. Yuk. Ayo diantarke. Jembalas yuk. Nggih. Ya. Jambu Jambu alas. alas. Woi. Asik ho. Masih bersama Asta Brata. Suka. Ada Deniken. Sesuk-esuk tak balene. Kelingan manis esame. Terus kelingan ramah kebuyune. Terus nolan kasih sayange. Arepaniku rak lakon melu duweni. Ki uga aja lali anu lho Mas Meo ngaturke Nggih. panuwun karo Pak Edi. Inggih putripun Bapak Edi Santoso matur gunging panuwun. Didongakne muga-muga anggone menjabat sebagai DPRD tetap ya toh diberikan Amin. keamanahan, Amin. kekuatan. Amin. Menapa ingkang ginayuh mugi saged kasembatan. Sip. Amanah barokah. Amin. Di Kemala jumeneng. Yuk musik. Ku malah sepote. Ya, jumeneng. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Wis ngadeg kok sepot. Lah meneng bareng. Yo. Piye to panis saja kok gak seneng aku ngadekin apa? Gak apa-apa. Lah cacara disepot. Mau nyanyi Cacahe lagu sik seneng anu lho Mbak apa? Dwi. Dalam Mbak ribuan. Dwi cik seneng ngadege Victor ngono. Dan mas aku pengen lihat nah. Hah? Pengen lihat kayak Loh, mau. yo iku sitok pengen ero kabeh. Kok tak kirimi videone tutorial. Apa Pak? Wis. Monggo. kersa yo. Ya mau wonten pamundutan nemen nggih. Oke. Oke. Nemen. Nemen. Victor. Nggih, Mbak. Iki lho gak kacek adoh. Si Iya toh. setel Wah, wis. nek karo mau ya keduren. Oh, keduren ra gedok kok malah. Iki lho.
ngene ya. Iya. Apane? Anu maksudnya iki aduh. Ayo katur. Dek ada dados. Di ada. Dos yo. Apik iki. Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Keripik gedang, keripik telo. Nggih. Sithik edang watone rata. Wah, nggih. Pun. Tak nutuke lakon tuku tahu ning Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali ya. Siap. Nah, donga sukses. Pokoke nggih. Heeh. Mas Gareng Dik Bagong, piye Truk? Piye Mas? Nutuke lakon nderekke Kang Bendoro. Kaya piye babareng lakon? Ayo Le, tak derekke.